Sumangga ampun kesupen like, komen, saha subscribe. Candrang goro-goro, bumi gonjang, langit barang tangisi bumi kelawan langit. Bumi nangis ana lindhu sedaya kaping 7 kang nyata para kawula kaya den tapeni. Jagat ngider kaya gabah dinder. Pangisi langit udan balas salamungsa kang nyata gawe kapitulaning para kawula kang padha mung tani banjir bandang tanpa sangkar. Yen ana ketiga dawa lemah bungkak bleduk mangampak panjriting sapi gumarang yekti kalamun datan wenten suket kang tuwuh. Pracinane bakal wenten gegebluk awit ana asu ajak kang alup ana tengeng Konadri. Keter-pater perbaling goro-goro gunung tarung padha dene gunung lemah katon kadya piniyak. Jagat kaya den tapeni nganti akeh para kawula kang jelek kepati candrane bumi kelawan langit kok tangkep-tangkep kok. Lindu kadi sumawur panjriting para jwandana awit lintang pindhuri lontor-lontor dadi pating klawer taun pating clorot lawan iso manangkep kadya bujat-bujat. Kawat candra gumaludhuk sanika mbentetno gunung jamur dipa. Ucahe katon manggut-manggut kok tiba-tiba akeh para widodari kang jelek kepati widodara kang sami kantoko. Saka gedining goro-goro kakyat sang hyang padha wenang. Prisa kawunaning goro-goro saknalika den ungkuli oyot pulasapa. Sirping goro-goro sirtan wenten prabawa kejaba swara kang pungkasan kadya gundala sasra. Gundala gelap sasra sewu gelap sewu bareng nalika bisa mecanut jagat solaning goro-goro. Sapa tambu sapa jalma kang kuninga? Goro-goro kang minangka Kurmatira Kyai Semar saat majalung ngene sami mijil sangka ing ora rombo. Yaning kaloka di langit mambang tepas bulan apa marego. Lintang daya kusuma iwala sumawareka.
Dewa Bathara ora bakal sinangling wawasaku yen satriya kang bagus mapan ana sajroning taman Maira Kaca. Ngaku satriya jenengmu sapa mumpung kowe durung tak cekel tak pateni. Awit kowe wani nunggoni calon bojoku Diajeng Wara Srikandi. Jenengmu sapa satriya? Kowe takon karo Saryata. Aku saka ngendi? Putra anake sapa? Ya aku jenengmu sapa? Ayo aku. Aja mung meneh wae. Kanthi ilatku kecokot-cokot kene agar ngaku nyendrong-nyendrong. Wong ngaku kok kelemat-kelemet. Lah ngaku dudu jenenge kok kon gecos-gecewas. Wis enggal ngaku jeneng sapa aja mati tanpa aran nek tak condro kuwi wangune rondo mlebu condro. Rambutmu prentel-prentel ngremak ngembang bakung. Larapamu nila cendani alis nanggal pisan mripat kocak lindriri grana ngrungih waja tetesing toya. Gulune ngulan-ulan janggute kraket karo dodo. Ayo wis kono sakana-anane. Ana gulu ngulan-ulan kok janggute kraket karo dodo niat padha karo lengkek-lengkek kan. Menawa kowe takon karo aku genti aku takon kowe ratu ngendi sapa jenengmu? Ana Gagah Pideksa. Ya dasar Yata. Brengose tumpang sanga sembodo kawan agemane. Dasar Yata. Pating glebyar sarwa mas sarwa inten. Asar Nyata. Sarunge ambune letenge ora ilok-ilok. Asar tak tendang kowe. Ana ratu kok sarungan. Kurang pangertimu iki, Nalindra sangka nguter gelung aku Prabu Jungkung Mardiya. Jenengmu Jungkung Mardiya. Ya kowe sapa? Satriya Madukara. Janaka. Janaka kok jenggureng. Janaka rane duwit. Kowe Janaka? Iya. Wah, nyuwara ki aja kaya kucing ngono kuwi. Janaka kuwi suarane sing gedhi ning alus. Larase nenem. Ning menawa kowe takon karo aku Janaka ya Bambang Pamadi ngono. Ning. Menawa kowe malah nyemimih. Menawa kowe kurang gedhe. Menawa kowe takon karo aku ditek engkas. Menawa kowe takon karo aku Janaka
kurang gede. Menawa kowe takon karo aku Janaka, titingkas. Nyamleng lek titingkas. Menawa kowe takon karo aku Janaka, kurang gede. Mbah. Kok njuk padar dadi wedhus. Mungkin matane kaca mecotot kurang terus nggugoni wong kurang ayo. Ye Janaka, kok dadi kowe wani mapan ana Taman Mairakaca? Ya kejaba aku kang kenang-kenah bangun Taman Mairakaca. Pancen aku duwe kewajiban ngajari manah kelawan Jajeng para Srikandi. Kuwi calon bojoku nek kowe ngerti. Aku malah ora ngerti babar pisan nek iki calon di bojo. Saiki gandeng cukup le latihan manah. Tak jaluk arep tak boyong ngono negaraku. Oh iya to, mapan kewajibanmu wis dipacangake. Ya kana pek kabeh. Mumpung iki ana wonge mengko tak tarine rungokno. Enggal kandhalo yen aku nusul tekan kene. Jajeng para Srikandi. Sri keblek. Sri Duwer. Kang ana apa? Kowe iki apa? Karang dondomi sarung kaya aku ora ngerti kowe srak-srik. Petro ki ngejak alam-alaman ora nyeduk dondomi sarung. Karang dilalah wong kang gegeden weteng. Sarung ya sarung batik ciut. Sesak. Kok dondomane wis akeh to kuwi. Kadang sarung biar lek kutuku meng agek 160. Bolahe sing tak nggo njlumati wis entek 3250. Padha karo sarungan bola. Ya men, nggo anget-anget, nggo awer-awer. Iya. Kowe didadekake Srikandi, aku Janaka Petruk Jungkung Mardiya. Petruk sapa? Jungkung Mardiya. Jungkung Mardiya. Kowe Janaka. Janaka ki kok ngono kuwi. Wong ngetok-etok kok aku Srikandi. Beda. Mangah ndak meteng. Ya. Ora wedok temenanan wong wedok etok-etok kok gemang ndak meteng lho. Oh, aku Srikandi ning ming akon-akon ngono. Aku ngaku Srikandi ning ora wedok tenan. Ora, tetep lanang. Oh ya gelem. Tak kira nek malik grembyang. Badar dadi perempuan. Ora ya tetep lanang ngono. Ya wis dipaitan gelungan wae iki. Jentir kau ngono. Tak timbali ya kono. Aku ora pupuran sithik, ora sah wajan. Nganggur wae ya ora sah. Wis ngono kuwi wae. Karo krukang juga ngisi men mondo modhok. Nek takoni wong ora dalane isih prawan. Kelakuanmu wis ora. Mengko to diajeng waro Srikandi. Aku muni piye? Wah. Muni yo itik ngalor itik ngidul. Kowe iki tutur-tutur ki kepisik. Nah mangke awak nyuwara Srikandi kok nuturi. Ale ra yo itik ngalor itik ngidul. Sangune kuwi. Tuturane katra Srikandi ki suarane cilik ning lantap ngene. Jagat. Wonten menapa Pangeran Janaka? Lho. Ngerti ora? Iya wis. Engko nek ditarik kowe Adigawa Jungkung Mardiya kae calon bojomu. Gelem ya diajeng watake Srikandi iki nek lesu to niba. Jagat iki lelakon apa? Kula rewangi kados ngaten menika kula jaran sampun tresna kan panjenengan to Kang Mas. Ngerti ora? Iya wis. Engko nek ditarik kowe Adigawa Jungkung Mardiya kae calon bojomu. Gelem ya diajeng watake Srikandi iki nek lesu to niba.
Jagat iki lelakon apa? Kula rewangi kados ngaten menika kula jaran sampun tresna kan panjenengan to Kang Mas. Kula menika gelem didhawuh karo Jungkung Mardiya sejatine pun wingi-wingi nanging kula tetep tresna kan panjenengan kok wong kok dadi ora kena ditresnani iki piye ngono. Yen ngaten kok tak terima wangsul dhateng Cempala kemenampun ngantos kula ngladosi dumateng sinten-sinten kejawi nang penyambul Kang Mas Janaka. Tak wong ditresnani kok dadi bojo kok dineneki iki wong apa ngono. Lho. Aku nek nyiwara kok ngono ki kira-kira lambeku kok lu ora ya. Anggere alon-alon ora. Nek nesu liba. Liri pasero. Ayo nek kena yo glundung. Men kek mati. Kok nek glundung kok lara weteng aku. Iki nglekan. Nglekar saiki ya. Ha iya. Lelakon apa? Kok ngono? Tumindakmu. Jagat. Loh, gek tangi. Oh, kowe ora nututi ngambruk. Ora. Tak tangi. Iki kepiye ana wong bojo kok dineneke iki. Kula rewangi ada ini. Kula rewangi ngeten iki rak kula pun tresna kalih Kang Selira. Lah kok dadi ora kena ditrenake ya wong apa ngono. Bareng wis anak-anak ya kaya ngono kelakuane. Kepiye kok nek ngono aku tak bali ngalor. Aku gemang aku nek kon kaya ngene sak terus-terus. Waduh, nyaya paten ananya. Sisan kono golek alu pencungi sisan. Ora ana serikali kok bali ngalor ora. Lah nang ndi Cempala? Hah? Cempala. Cempalane sapa? Cempala ki negara wae dower iki. Awis kebacute. Nek ngono kowe ora gelem dadi bojone Jungkung Mardiya. Aku gemang. Wah. Lambene nganti mlempeng. Engko tak temonane dhewe ana wong bebojoan kok jiat-jiatan. Mangkel aku. Kowe sing jenenge Jungkung Mardiya. Yo, aku Jungkung Mardiya. Manut dadi bojoku. Aku iki gelem ngladeni wong-wong rek wingi-wingi. Iki aja aku nuruti wong tuwa. Aku jane urung cocok. Kowe aja kaya ngono kuwi ya, awet aku wis dadi hak panguasane Kang Mas Paidi. Permadi kok Paidi. Ora gelem dadi bojoku. Aku gemang. Awet aku iki kebacut tresna temenan. Kowe diwayuh karo Janaka. Ya men aku diwayuh karo Tumi ya wis gelem. Mengkono. Ora manut dadi bojoku. Gemang. Tak diling kowe. Gelem ora? Gemang. Ora awakmu kowe. Gelem ora? Nek ora karo bojoku gelem. Gemang aku kok. Oh, wis. Serikali bubrak ora. Lawi tengah dipoloe. Atenimbang loro awake geduwung manut ora apa-apa. Arep dipateni kaya gemang kok njur. Nek ora bojoku gelem. Kuwi jenenge wong ora urus. Ning apa mbiyen-mbiyene ya ngampleng ngono kuwi, Tru. Ha iya njak Jungkung Mardiya ki wong kotoke. Nek kowe dadi Sri Kandine, tak dadi jungkung aku. Ora ijab kan nek ngampleng-ngampleng kan. Lontung. Nih. Ngampleng. Iki metenteng ora? Ya metenteng. Oh iya. Kowe gelem ora dadi. Lagi bara masih. Lagi bara ki gagak. Oh iya ketonto wedok. Lah kok kowe gelem ora dadi. Kalau Jungkung Mardiya kok ringi-ringi kok. Woi, ayo. Ayo, kowe
kowe gelem apa ora tak boyong ya. Iki ndi? Jagat kowe jungkung Mardiya. Ya asalnya to. Kok aja wasa-wasa karo aku ya jungkung Mardiya arep kowe kaya ngapa kesugihanmu kaya ngapa bagusmu. Srikandi kuwi watake ora tresna marang wujuding wong kang bagus, ora tresna karo tumpuaning donya brana. Nanging cocok ing rasaku karo Kang Mas Janaka ya tetep iki sing tak lateni kowe ngalah ya jungkung Mardiya. Aku mau dadi bojomu. Wis ora peduli. Ngabangke kuping kowe ya. Abang kabeh semene iki. Mergo nesu. Ngerti ora nek dong nesu abang. Ya apa kowe nesu kaya ngapa aku tetep gemang. Kowe ora manut aja takon dosa. Tak kampleng. Ya iki karep piye ngono. Wong ditampe kok ngono kuwi kepiye? Kowe lho, aku urung ngampleng iki. Karo masa-masa karo aku ya dianggep diganti wedi karo kowe ngono apa? Senajan aku wanita ngepruk kowe ora bakal memeng aku. Lho. Apa malah lara iki? Ora gelem dadi bojoku, Aku gemang aku. ora gelem ya wis ah. Golek liyane. Ya apa kowe? Kok dadi wong lanang takone Ya wis. Wis ah, wis ora. arep tuwa-tuwa ora Wis ah. Ora ndek bojo kowe ya wis ah. Takone goleke ngadiman. Wis. Bubar. Kaya bubar. Petruk ra urus. Napa, Gong? Lambeku rusak. Kamplengi terus. Wong kowe iki aneh kok dadi putri ora wangun. Dadi ratu ora wangun. Nek kita iki nek porem iki nek dadekke gagan wangun kok klelar-kleler kok. Ketoke wonge lemu kok ngono kok klular-klulur. Nek lumrah nek kaya Bagong iki jane sehat. Nyuwara ya cantas. Ngelongo ya iso seru. Ngempula ya iso seru nek Bagong. Ketoke wong lemu kono kok. Ngegong mung dilunak-nunuk. Engko pecah nek serius. Ana gong iki dijagur seru kok ya pecah. Aku kira lelire kira ya menghimat ta ngono. Yang menghimat tenaga ya barang ngono ora kok. Ya kudu sing sembodo. Wong Petro ki nek karo adine ya cok ngono kuwi. Soale wong aku ki mangkel karo Bagong. Le mangkel bap-apa wis takonono kae menungsane ana. Lek ngampleng karo Bagong mo jane nglegani atiku. Mergo dhewe salah tumindak. Winganane wis seminggu sprene iki rak Bagong nang nggonku ndremis nyilih dhuwit lemune adine gawe keperluan netone anake apa piye. 1000 le Bali. Dina iki mau saguh arep nganaki. Lah kok wutuh 1000 malah duwite malik jering kabeh. Apa ora mangkel wis anakane ora ana duwite malik dadi ting kruwil. Ya cocok nyilih Bagong. Sagung anake kok ora nganak. Lho, aku ki rak miturut omonge Petro. Sesuk nek Bali mana iki dit wedok. Ya, semene iki wedok kabeh. Heeh, aku Petro muni ngono kuwi. Lah aku baleke ya tetep 1000. Ora kok anake. Ora umum wedok kabeh kok anak. Aku sing luput kowe, sing nyilih dit Bagong ki ora ketan 50 kudu ana lanange. Kaya bebek. Wong Bagong kok digugu. Ndek utang semono wae. Sengiti aku. Baleke iki pira-pira kok. Dene sing diutang 1000 ngletek semrene ra baleke ya ana. Ayo le ana iki ana. Ngono kuwi ameng wala-wala wonge Petro. Kan apa? Ayo do seneng-seneng mumpung ketemu. Seneng-seneng ngapa? Ayo gendingan jogetan kaya adate kae. Kongkrus wong telu. Awit kabudayan iki wektu iki pancen kudu dipinterake lan nyatane kono diluhurake. Isining kabudayan bisa cocok lawan situasi negara. Oh ya. Nggih runga nembango ya kudu sing apik, tatas, titis tur bisa tetes. Tatas suarane
titis ukarane, tetes inti sarine. Oh iya, ya. Sing tatas, Reng. Sing titis. Ayo, tegese tatas ki swara kudu sing tegak. Niki kudu nek ampun diraupi wonten wajibe. Ngono. Sing jenenge titis kuwi nampani aja nganti konangan kanca. Lan kudu aja nganti kleru lek ndelokke kuwi sing titis upama satu ya njaluk imbu. Kok menungso kok pengen ngawani kok pengen duit wae. Ayo saking gending, aku gending dhisik. Ya. Kanca-kanca siap komplit gamelane bisa. Runtut nek dirungake dasar dibiyantu para ibu-ibu waranggana. Pira? Papat, waduh. Rondo lumayan. Tur ibu-ibu waranggana nek tak sawang ora ngebak-baki nggon wong cilik-cilik. Bu Pairah selirane ya cilik tur nek nyekar ya bisa titis tur ya apik turut. Sing siji Bugito nek ora patek apik wong gering agian. Sing siji Bu Susilo Wardoyo kuwi suarane ya titis. Nek melek. Sing siji kuwi ya wis ibu kuwi. Dene bojo kuwi aja dimek-mek ora. Asma timure jenenge Surya. Alah la ilah. Wong Surya kok alah la ilah. Wis saking gendinga sing apik ya. Gending Jawa, mengko terus dolanan apik. Nek ana wektune ya gending mloro-mloro dadi ben ketok dobel. Slendro belok. Ayo, Bagong ya kudu sing apik. Ya, wis ya, padha gendingan. Utut manggung, peloke barang ditinting, Mas. Utut manggung ora tak jogeti, ora tak tembangi dhewe, tak pasrahke Ibu Pairah diwilike rangkep. Wis ayo to. Monggo Bu, wekdal kula tansah. Ketut mangyung lara hati. Mandek iki suara kudu turut. Nek ana ndek-ndekan kene iki le nyekar kudu apik banget. Nah, kene iki yo ukara rada cepet. Kata omben. Ya Pak yo Pak omben gending turut wilet rangkep larasane penak banget mongko pelok barang. Aku mikir-mikir ket mau. Mikir apa? Kerangane waranggana ki cakepane sugih ya. Tegese sugih ki piye? Apa-apa cake dhewe.
Masku dhewe ngono. Nek muni bapak ya bapakku dhewe. Ora tau to warang ngono ngendika Mas Silian. Ayo ora umum. Iki ulang rek. Muli piye? Upama iki mandek nyuko ditaosi presa muni ngene. Pakan pakanono manukku dhewe. Nek dirungokake sepintas lalu saru kuwi. Saru sing ngomong siapa? Manuk kutut e. Kene-kene nyuwara ditemen-temenke kono dijerok-jerokake. Iki ra kutut manggung. Ha iya lah ya sing tak maksud iki manuk kutut ngono. Upamane aku do ngliwat nyetane Kang Padma upama. Wonge agek makani manuk, aku takon, "Kang, kuwi manuke sapa?" Kang Padma upamane masalah manukku. Lah iya. Mulane ku ning ora karo manukku ra muni ngono kuwi. Aja bubu bagong wong edan kok. Wis rasah ditaosi preso ben nyekar dhewe. Pakan Ata pakan nono yo kata ata pakan nono dadak ngarepake gong mandeg dhisik. Iki nganggo dibawani rungokno truk karo ngaso awake dhewe. Ayo.
Sri Mangga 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 Yogi Yomas Tangi ya Yomas Berkutute marang hati pancen sing jenenge Gending Putut Manggung kuwi anggar dirungokake ngono malah ler-leran temenan. Aku yo sing ketok mataku ki abut kae ketok. Anggo gawe melek iki ketok kaya ana sing ndipetke ngono lho. Ah, ya kudu melek kok ya wong anggo gawe kanca glendeng-glendeng. Karepku ki ya ngono gandeng mata loro ku nek ngantuk ki mbok salah siji ngono. Gentenan kok ya bareng reka-rekane saiki sawise Gending Putut Manggung banjur nganggo dolanan mumpung isih nang pelok barang lepetan pelok barang kajenge ditandangi sing nom-nom.
kowe ki orang. Ayo iki sing jenenge dolanan lepetang. Iki kudu iso kompak antarané kanca-kanca pradonga karo ibu-ibu Aranggana. Aku siapa aku? Orang ngandel. Gajal, aku sing lembang, kowe sing nyenggaki sing dadi kanca pradonga kowe ibu Arangganane aku. Muni ya, kok tak sauri. Lepetang angu dari angu culi janur kuning aning satin nyasega endi tek aku lewat kok ngendi tek aku arek nyolawuwe ngono jare iso nek aku nyosambel nyolayae ngono kacang kawak dele kawak ya kowe wong liya dadi ya sanak ngono oh iya wis lepetang angu dari angu culi dadi ya sanak mengko urung dadi ya sanak lawe dhisik urung mateng meng lembang kok urung mateng lepetang angu dari angu culi janur kuning aning satin nyasega lawuh nyolawu we nyosambel terasi pak tempe layah wajahe nyolayae kacang kawak dele kawak we nyosambel terasi pak tempe layah wajahe nyolayae kacang kawak dele kawak we wong kawak kok juru wong barang ora wong bagongne jak dolanan ora tau titis mbok dinengke wae ora saiki genten kowe malik slendro nggih tak ninting slendro sing apik ya nong lelagon sing kepenak tur dijogeti ya apik kepiye ono Udu gending ming lelagon. Wah, penak banget iki jan. Ngleter. Nah, iki jan angler. Apa, Gong? Angler. Muni tak cekli lambemu. Tak culke. Ana sing ngregoni lambemu iki. Lagune kepiye, Mang? Nek disingkatke ming. Ana wangi rayung
kang isih wong wedi mati gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurung ripadha-padha soyong mbake lara cepaka-paka kanjung mbake lara lara tanjung ana kembang kadiparan lo eloan wah jan apik suarane Petruk kalah bening lho aku kaya Pak ana wengi gegrumutan kok gegrumutan ana wengi rayung-rayung kok gegrumutan saiki gendinge sing apik to rungokno tak gending model cara ngendi aku tak manut apa cara Semarangan apa Ngayujo apa Banyumasan anu jajali nek Banyumasan kepiye Banyumasan rondo nunut apa rondo nunut apik ya ning nong tak ngrungokke aku urung tau krungu rondo nunut nek kira-kira rondo apik kan nunut nggonku truk aku njuk rondo temenanan gemerah temen ayo iki kewajibane kanca-kanca wah apa iki jan iso kompak wah iki jan wah iso kontak iki kompak kok kontak beneti krumat sambo beneti piye iki Mas bocah-bocah kuwe nyolong jagung ne bayane diomahi meneng bae suwe-suwe dadi mantune nek cara kene bocah-bocah kuwi nyolong jagung nggone bayane damuk-amuk meneng wae suwe-suwe malah dadi mantune wah nek ngono seneng kuwi aku tak nyolong aku nek kuwi sing nyolong pateni ora wong tembang kok tak nyolong tukang kendang orang nunut tukang kendang nunut taseng tukang ponang nunut taseng tukang bunang mau wah sing bunang ki duwe tanggung jawab iki dinunuti rondo iki nek ora iso adil Palamarta iso kelakon damuk sing wedok ora nunut tukang bunang ora nunut tukang bunang
aja. Leren. Aja dinutke nggon dalang ah. Rusak-rusakke. Nunutke 3 dina ngono. Mengandung sesuk. Aja ya, ndak damuk Mbak Ayumu kok. Nek Mbak Ayumu ora ana wae nunut. Ora urung ya gelem kok le. Nunut sing dadi gending rondo nunut. Wah, nek rondo nunut cara gawe dhewe iki kali-kali kaya dene gending gambir sawit barang kae. Nek cara Banyumasan ya mau nganggo. Wah, aku sing kewajiban. Ngono kuwi jan ngantek njewek. Ning sing ngono aras-aras. Kaya ki kaya wis ora gablek duit. Iki sing ora sing jan gending kok werna-werna, rondo kok nunut barang. Kalamun jenenge gending kok jajal kowe gending. Sing apik, sing iso ngungkuli Petruk, anggere iso ngungkuli Petruk ngati-ati antemi. Aku nang gending karo Petruk kalah. Trimo ngendhat tali murda. Arah ngono. Jajal gendinge sing apik. Pelok apa sing? Pelok bem apa barang bem ya kena ya. Tak jae gagah apa lu sing gagah ya bergadang pelok bem.
kadang ya kena gendingan. Dasar dino malam minggu eng wangi kaya rina kadang karo muji Lelean kambunge jali kadang ewung kencar-kencar ayo lari ayo berkadang ambangan lan muji dasar dino malam minggu. Yang mami kaya rina kadang-kadang memuji Wah, jaksonono wae. Aku nek le gendingan Bagong ki ora patek mangkel aku. Ning le joget. Bakalan dangdut e. Bareng Bagong joget tak pikir-pikir malah kaya wong joget e, kaya wakul kali. Anggere ming iyek iyek lho kepiye to? Anggere nenano deng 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 yo ayo bergadang deng deng waduh saya mempeng aduh dangdut aduh Bagong nyengkut aduh wong joget kaya mangkel aku wetenge ngantek plempas-plempus anak-anakane angger padha gojek ora leren-leren ayo leren ising pandari kok ember ora geleren ngati-ati jiwa tosi temenanan dirungokke ket mau kok ubruk wae meneng Semar ngamuk ayo sapa sing marek gojekmu iki sing pandani kaya perkul iki wong sing marahi Bagong kaya aku lagi iki mah sing kaya tenong kosong sing marahi Petru Petru lagi iki mah sing kaya lampor mungkin iki ora apa-apa sing marahi Gojek mau gareng kaya aku lagi iki malah sing tuwa Bagong iki kowe kok mukir kowe Petru iki kowe mukir kowe sing marai Gojek iki mau Semar iki mah kowe apa ora kowe kecemplung kalen galu Sumangga ampun kesupen like, komen, saha subscribe.